Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa nabiyyana fa'ahsana khalqa wa addabahu fa'ahsana ta'diba. وزاك عصافه وأخلاقه ثم اتخذه صفيه وحبيبه والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وذرياته wa man tabi'a huda amma ba'da. Habaibanal fudhala wa ulama anal kurama, langkung khusus dumateng panjenenganipun guru kita sedaya Maulana Al-Habib Lutfi bin Ali bin Hashim, dalah keluarginipun Maulana Al-Habib Lutfi Ibrahim saha para habaib ingkang alhamdulillah pada malam hari ini banyak berkenan hadir di tengah-tengah kita. Para kiai, para alim, para sepuh, bini sepuh, langkung khusus panjenenganipun Al-Mukarram Kiai Gus Haidar Hasan, Al-Mukarram Kiai Malkan Khudori, dalah kiai-kiai ingkang berkenan hadir wonten dalu punika, ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggalipun tanpa ngirangi raos hormat kawula. Para pejabat pemerintah baik sipil, TNI maupun Polri, langkung khusus yang kita bersama banggakan Ibu Bupati kita, Ibu Fadia Arofik, yang alhamdulillah berkenan hadir dan memberikan sambutan kepada kita sekalian. Segenap panitia penyelenggara upacara Dzikru Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam sekaligus khataman dari berbagai majelis ta'lim ingkang wonten dusun Lemah Abang menika, ingkang mugi-mugi sedaya tansah pinaringan ridho saha barokah Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula minulyaken, acara wonten dalu punika khataman tutupan seantawis kagem ngormat rawuhipun sasi Ramadan, kita sarengaken dhateng upacara Dzikru Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Adalah acara yang tepat. Kerenten upacara nopo kemawon, perkawis nopo mawon,
ketika disandarkan kepada asma beliau, disandarkan kepada perkataan ucapan beliau, kita sandarkan kepada perbuatan-perbuatan amaliyah beliau, maka perkara itu akan menjadi mulia karena keberkahan dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa maneh nderekaken tindak lampah sunai, umpamine mawon mung namane, kula jenengan bakal keluberan barokahipun. Ana wong Jawa ngapunten, umpamane arane Slamet, ya sik lumayan sae. Ning nalika kok kersa dipun tambahi Muhammad Slamet utawi Slamet Muhammad, niki benjang akan menjadi nama yang khusus di hadapan Allah Subhanahu wa taala, senaosa arane Slamet, arane Tukimin. Ning ketika dipun sandengke dateng asmanipun Rasulullah Muhammad Tukimin, asma ini akan menjadi masyhur kelak di padang mahsyar. Karena Allah kelak akan ngutus malaikat kepada seluruh umat manusia yang dikumpulkan di padang mahsyar. Wahai para manusia sekalian, sinten di antara kalian ingkang asmanipun Muhammad? Lajeng tiyang sami ngadeg ngacung ingkang rumangsa arane wonten Muhammade. Akhirnya Allah paling keberkahan sebab kersa ngagem asmane kekasih nggih punika Muhammad. Allah paring pengapura dosane, Allah nutupi aibe, Allah paring rahmate. Lho niki sik mung aran tok. Maka hal-hal yang lain demikian pula. Ketika yang kita makan adalah sebuah roti, sepotong roti, kula jenengan dahar ten acara arisan, setunggal jeruk kula jenengan dahar ten setunggaling acara ulang tahun. Akan beda kalian jajanan nopo mawon, unjukan nopo mawon, ketika kula jenengan dahar disajikan dalam majelis yang di situ tertulis majelis zikru maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam, zikru mi'raj Isra wal Mi'rajir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka makanan niki akan jauh lebih barokah, minuman niki akan jauh lebih punya nilai barokah dibanding ketika kita unjuk, kita makan dalam acara-acara yang tidak bersandar pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi perbuatan-perbuatan kita yang ketika kita berbuat kita sandarkan kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulon jenengan disajikan daharan,
mirsani sekul sik panas liren saantawis. Lho kok mboten cepet didahar mumpung sik panas? Nderekke Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula jenengan dahar disediani sendok, sediani garpu. Wonten malih sakniki sing model-model sediani peso, sediani tang. Kon mangan lawuh macem-macem jeneng lajeng jenengan dahar ngentosi adem mundut sekul diukur kagem kekuatan kula jenengan didahar ngangge asta kula jenengan tenapa kok ngoten niat ingsun nderek sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka perilaku ingkang ngoten niki perilaku ingkang minulya, perilaku ingkang mendapatkan pahala, perilaku yang disebut sebagai makan yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuh niki ajibe bersandar pada beliau. Kula jenengan aja ngunjuk. Mun kula jenengan gelas niki mun kula angkat ngagem asta kiwa. Kilingan. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalikane dahar asta tengen delehke malih sik jerok. Lajeng jenengan pundhut ngagem asta tengen diunjuk bismillah ganjaran kelebet ngunjuk ingkang syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Krenten napa kita sandarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa segala sesuatu yang bersandar kepada beliau menjadi sesuatu yang agung, menjadi sesuatu yang mendapat nilai barokah ridho dari Allah, mendapatkan sesuatu penilaian yang mendapatkan pahala dari Allah karena beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki sosok panutan yang mutlak. Beliau memiliki keagungan yang mutlak, kemuliaan yang mutlak, kesempurnaan yang mutlak. Maka kita bisa melihat pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki ora mung memimpin negara tapi nggawe negara. Kanjeng Rasul niki nggawe negara nging wong siji. Lah sakniki niki rak gerek neruske. Nggih Pak Jokowi Presiden Indonesia niki mboten ndamel negara. Neruske negara sing pun wonten. Melanjutkan pembangunan yang sudah ada. Melanjutkan program-program yang sudah ada, tetapi atas keterbatasan beliau-beliau ini para presiden, para raja dan pemimpin siapapun di dunia sakniki mesti dipun bantu para menteri-menteri. Para menteri pun tidak bisa bekerja sendiri, akan dibantu lagi oleh para tim ahli kementerian dan lain sebagainya. Tetapi ketika kita melihat sosok baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika tidak sekedar meneruskan pembangunan, tidak sekedar meneruskan sebuah negara yang sudah tercipta, tetapi beliau menciptakan satu negara yang segala sesuatunya langsung dikendalikan oleh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Beliau ekonom yang sejati, ahli ekonomi yang mutlak. Beliau politikus yang sejati. Ahlan wasahlan, monggo mateng para habaib. Ngapunten Habib. Dengan kesempurnaan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau adalah panglima perang yang maju terdepan ketika berjuang perang. Maka kata nggih ingkang riwayatake nggih kaum muslimin niki nek perang sing paling antepan nggih Kanjeng Nabi. Krenten Kanjeng Rasul niku nek perang pantang mundur. Dadi mula kata sahabat niku cara sakniki niki nahani. Dadi nek Kanjeng Nabi kok perang niki mesti wonten kiwa tengene sing nyepengi kendali kudane. Krana nek Kanjeng Rasul perang ora kenal wedi, maju tok mun ora ndelok mungsuhe pira, ora ndelok mungsuhe sapa. Lho niku hebatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau ahli ekonom yang sejati. Sampai sekarang ahli-ahli ekonomi dunia tidak pernah bisa mengalahkan ekonomi tatanan orang-orang Yahudi. Ekonomi Yahudi pernah kalah hanya di Madinah. Pasar dan Madinah niki pernah dikuasai Yahudi. Ananging hadiripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki kathah dipun critakaken, jeneng Nabi niki gampangan tok, sahabat do matur. Jeneng Rasul nek ngoten niki yo ngalahke wong Yahudi angel. Lho angele piye? Lho Yahudi niki utang diutangi, tapi mengko ana tambahan, timbangan dikurangi, ora apa-apa, takeran ora pas, ya ora ka apa-apa. Lho niki wong ya cepet sugih lah nek wong Islam ngoten niku repot. Jeng Nabi malah nuturi gampang, wis sampean pengin ora tak tuturi men ngalahke wong Yahudi. Nggih pripun? Timbangane sing mantep, takerane sing mantep, nek wis mantep imbu ana. Lho niki ilmune Kanjeng Nabi mau ngoten. Sahabat mboten percaya, jenengan ku wong dipaspe ora loro bathe angel kok malah kon ngimbuhi. Ya wis coba. Akhire sahabat niki kuatah. Dodolan niku timbangane mantep, ya ora ketang sak cimit imbuhke. Timbangane wis 10 mantep, tambahi siji sing cilik. Nah, ampun pokoke mbok sing ora kanggo tambahke. Akhire sahabat niki sami laporan. Alhamdulillah Kanjeng Nabi sudah mulai nampak perubahan. Pasar sudah mulai berubah.
berpihak pada kaum muslimin wonten ing dipun imbui. Tambah dino tambah kathah sahabat sami laporan, wah sakniki pun dikuasai kaum muslimin. Lulih duit kathah, wah kathah Kanjeng Nabi niku oleh yatra kathah. Kanjeng Nabi ningkatke maneh. Lah mbok aja dikontan kabeh karo diutangke. Niki nuturane niki santai mau. Lah niki boro-boro pun kontan. Ya nek diutangke engko tambah maneh. Akhirnya wonten tiyang sing blonjone sagete mung sekintal karo diutangi setengah kintal. Tambah kata, pasar dikuasai kaum muslimin sedaya. Nggih senajan wonten sing protes. Jeng Nabi lewek kula tak utangke lah kok malah ora sahur. Wonten dikemplang, lha Jeng Nabi niku luar biasa. Memotivasi yang luar biasa, dan setiap motivasine Kanjeng Nabi niki direstui pangeran lho niku sing kalih kepenak niku kaya niku. Lha sampean ora disaur pirang dina. Rumpun sedasa dinten Jeng Nabi pira utange? 100.000. Ya Kanjeng Nabi gampang tok. Sampean dikemplang 100.000. Wong nek dikemplang iku oleh ganjaran, wong ngutangi iku oleh ganjaran 18 tikelan. Sampeyan ngutangi 100.000 iku karepku sampeyan ya men kaya sedekah 1.800.000. Senajan ora sedekah engko duwite bali. Lah nek duwite mboten bali Gusti Nabi, nek ora bali tiap dina direken kaya sedekah sebesar sing dikemplang. Lah nek sing 100.000 dikemplang ya direken kaya sedekah 100.000. Lah nek sedekah iku bi asri amsaliha tikel 10 dadi ditulis kaya sedekah 1 juta. Lah nek 10 dina ya 10 juta. Nah 10 juta karo 1.800.000 ya dadi 11.800.000. Bar 10 dina kok duwite bali 1.100.000 bali, kowe wis oleh ganjaran 11.800.000. Lho akhirnya rayahan ngutangke. Dikemplang rayahan ridho. Lho niki Masya Allah tatanan sing ditata Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kula menilikaken. Tenapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok nggadahi keagungan kamulyan ingkang mutlak ngoten niki. Krenten Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pancen dados pribadi ingkang dipun tata Gusti Allah. Dados suri tauladan ingkang sempurna. Cobi kula jenengan pirsani, wong masalah nama mawon. Nama Muhammad niki dipetingke Gusti Allah. Muhammadun niku ten Arab gampang. Diapal gampang, maknane sae. Ning kenapa Muhammad ini tidak pernah muncul sejak Nabi Adam ngantos lahiripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru Kanjeng Nabi Rasul niki rawuh lahir, nama Muhammad niki dipun paringke, dipun ilhamke. Dan niki ora dipething pangeran kok angel. Lahire dipething malih supaya mboten duwe ta'aluk, mboten duwe klaim terhadap hari kelahiran. Kanjeng Rasul dilahirke dina Senin, mboten dina Jumat. Sayyidul ayam napa maning Jumat kliwon. Pun sakpore maneh kena nggo kebanggaan. Sasi nggih mboten ten Ashhurul Hurum. Malah ten Rabiul Awal, mboten ten Dzulqa'dah, mboten ten Dzulhijjah, mboten ten Rajab, mboten Muharram, ugi mboten ten Ramadan. Tapi ten Rabiul Awal sing mboten wonten napa-napane. Bahkan kena kula jenengan tingali sedaya ingkang dipun paringke dhateng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku wujud pendidikan yang luar biasa. Kula jenengan saged mirsani hijrah pertama Kanjeng
Nabi niki ngongkon sahabate niki ten Raja Habasyah. Ten mriku dihormati, dilindungi, dianggap kaya sedulur. Ning bareng Kanjeng Rasul piyambak ingkang ajeng hijrah dipun utus hijrah ten Yasrib. Lho ten Yasrib niki kota ingkang dikuasai Yahudi, dikuasai Nasrani, kota ingkang ten mriku kathah wabah penyakite. Ngantos Sayyidina Abu Bakar niki nalikane ba'dal hijrah dumugi wonten Madinah, beliau sakit panas. Beliau ngantos ngendikaaken kabeh wong nek esuk-esuk tangi esuk-esuk ketemu karo bojone, ketemu karo anake. Aku tangi turu kok kaya-kaya ketemune karo pedeking patiku sing luwih perek timbang sandal kanan karo sandal kiriku. Artinya nopo? Kaya-kaya kematian yang disebabkan oleh wabah yang ada di Yasrib niki luar biasa. Lho Kanjeng Rasul hijrah kenten mriku. Lho niki ngoten sedaya niku dibangun oleh Allah. Sampai pada titik akhirnya beliau niki dijuluki Al-Um. Krenten beliau nggih mboten sekolah, mboten ngaji, mboten saged nulis maca kaya sahabat ingkang wekdal niku saged sekolah lan maca lintune. Lho krana napa? Krana kemuliaan ingkang wonten ten Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki murni langsung saking Gusti Allah. Tidak dipengaruhi oleh satu sebab tempat kelahirannya, tidak dipengaruhi oleh satu sebab oleh ayah ibundanya dan lingkungannya, tidak dipengaruhi oleh satu sebab teman-teman dan sahabat-sahabatnya. Mulia saking Allah. Maka kemuliaan dari Allah inilah kemuliaan yang mutlak, kemuliaan yang sempurna, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mampu berdiri sendiri untuk menangani semua permasalahan dan problema kemasyarakatan. Beto Madinah, Yasrib dados Madinah ingkang akhiripun dados sebuah semacam negara yang luar biasa dengan berkembang pesat ingkang ngantos Yahmenten niki menjadi satu perkembangan peradaban Islam ke seluruh penjuru dunia, muncul dari sosok beliau seorang. Tuh niki krenten betul-betul ditangani pangeran temenan. Mula kadang tiang kathah sami takon, biyen ora ana mazhab kok saiki aja ana mazhab-mazhaban. Biyen ora ana tarekah kok sakniki jar tarekah-tarekohan. Justru krenten ten zaman Rasul segala sesuatu mampu ditangani oleh beliau sendiri. Sehingga ora perlu ana mazhab, ora perlu ana perbedaan, mboten wonten perbedaan. Sebab muncul saking beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ten zaman sahabat kok dereng wonten. Sahabat sik digaransi Kanjeng Nabi. Ashabi kan nujum bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum. Sahabat-sahabat kuwi kulir kadyane lintang. Lintang bumintang sing kuat angin salah siji bae mau cekeli kowe ora bakal kesasar. Lho niki sik digaransi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi ayyihi muqtadaitum niku ya setunggal mawon cekeli selamat kabeh, akidahe, fikihe, amal ibadah sunah selamat sedaya pun. Lho nggih mulai tabi'in, mulai tabi'in ingkang nguasai kesempurnaan ngoten niki pun tambah telas. Nalika sahabat telas, tabi'in muncullah
perbedaan madhab. Muncullah madhab Hanafi, madhab Maliki, madhab Syafi'i, madhab tauhid nggih muncul, madhab Torekoh nggih mulai bermunculan. Karena apa? Tidak mampu untuk bisa sesempurna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wono wong ahli fikih nging ora patek alim masalah akidahe. Ana wong ahli akidah nging ya ora patek alim masalah akhlake, kelakuane. Luweh-luweh zaman yah menten niki. Nek zaman riyin wong alim apal Quran, wong apal Quran mesti alim. Zaman yamene wong nek apal Quran biasane kurang alim. Wong alim ya ora pate apalan Quran. Maka justru ten zaman akhir ketika disebut spesialis ini justru kedah mengkerucut. Tuh niki lan biyen zaman Nabi niku orang yang paling hebat niku sing nguasai secara umum, bukan menguasai secara khusus. Lho kenapa zaman sakniki kok spesialis niki malah diistimewake? Niku mengakui dengan keberadaan zaman bahwa nang zaman niki untuk menjadi orang hebat penguasaan dalam segala aspek pun kaya-kaya ora bisa. Dokter sing ahli kandungan ya ora ahli paru-paru. Dokter sing ahli paru-paru ya kadang ora ahli mata. Dokter ahli mata ora bisa nangani penyakit lambung lan sak piturute. Tuh niki mula sing saged ngoten niki mung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mula monggo mulai saat niki napa mawon perbuatan kula jenengan sandingke dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula jenengan nata omah pengin tiru-tiru sunnah omahe tatanane Kanjeng Rasul. Kula jenengan pengin dahar tiru dahare Kanjeng Rasul, pengin ngunjuk tiru unjukane Kanjeng Rasul, kawin tiru nggenipun nata keluarganipun Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, nata anak, nata ekonomi, nata politik, nata budaya, bertetangga, hidup sosial dengan masyarakat sedaya pun dipun contohake Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika kita bersandar pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah apapun yang kita amalkan akan menjadi barokah. Apapun yang kita amalkan akan diridhoi oleh Allah. Apapun yang kita amalkan akan diganjar oleh Allah, dan kelak kita akan dianggap orang yang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ingkang saged kula aturaken kirang langkung penyuwun agung ing pangapunten. Qala akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.